Aduh Nyai. Jualan apa Bang? Mbahmu kuwi lagi tak bacok iku lho. Kuwi iki ngrewangi karo sing di omah. Oh ngono. Kok jualan apa? Ojo trimo, Bro. Lah tak kira wong kene. Awal ya. Kira disampiri gombang apa kopi. Serbet. Oh serbet. Dengarkanlah cintaku tulus dan suci sama Nyai. Mau permintaannya apa tuh Mas? Tak eling-eling. Lho kok Bawane pelok enom sing penting telebo tak eling-eling padha. Sedeng. Sing penting dileboni penak. Sajai ki luar kota los kok ya. Tak eleng apa sliramu sing nate ketemu rada rene ing nalika iku sande ayu sumunar netramu Pak Manyul semoga ayo karo sing rukun Semar sabrang moga-moga la yo ini dalam pembalut hilang sih tok nyandi gitu boh kita isah-isah apa nesu karo Mas Heri kok nesu mulai sik dhewe pasangan terasi kok mulai nesu dhewe numpak taksi ya kok mutung seneng terus ke atikku yet boyang payi yo lo yet napa sing kotor bos lah mbok yo nginep sisan lho ado-ado brebes mriki kok ya pokoknya mungkin diarah mungkin sadurunge maghrib rampung tenang mawon santai kene sik bapake saking Brebes iya saka Brebes tekon mboten sak susu kondur to Pak penyanyi niku pirang kilo alah ki sak ikhlas aku sak ikhlase koyo ya sing mang beto monggo pasti barang mau masih mamune arep kesake penyanyi boleh ndak apa-apa ajeng dibeto ten Brebes lah ya mboten muat dijejel-jejel kae iso ya Mas piye dijejel kae ngono seperti aja Prastiwi lah berarti karo aku kok monggo aku ya kepayon mangsa karo sapa ngono oh kowe kan sapa Dok Sukir ya terus ke tak eleng lintang panjerina kalau kaide balone mumbul glow glow glow
Ah. Iya. Ya. La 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 la. Candek ayu sumunan netramu sarika eti abang esemu sing ora ngwati Natian itu dari kalah endah anang sampai hati semar sabrang lakak Kaya minangkani dawuh pisan Nggih. juragane sayur Napa Mas? Mbak Yuli Oh nggih. Mas. Pindo Napa? juragane sego gudeg Napa? Mbak Kini Nggih. aku hafal kabeh kok dulurku kabeh lho Di absen. Oh. Mesti ditulis niki wong. Lah nulis apa tidak belum no ora mungkin no kosong no. Yo. Atiku Atiku Apa hatimu ngapa? Neng apa? Leres lagune niki nggih, Pak. Iya, Oh, iya, ji. iya. Tak aturke engko nek kleru tak baleni. Oh lho. Mas Kasno ki yo mudeng gending kok. Lah nggih, mula niku kula. Tangga lho nek karo awake dhewe gur kletan kali dengkeng. Heeh, Mas. Ya ya. Boyang pa Ai. Ya. tak eling pancing sliramu sing ora Lah, marani. iya. Ah. Besok kapan aku bisa nyanyi lintang Anjerina. Senaringan dawuh saking Bapak Sukasno tak eling-eling katur para tamu suka lenggah kanthi sekenco Sahidna dua putri audio sang iya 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 gila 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 ae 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 kaki tuki kaki kaki tuki kaki aduh wong manis nalikane sepisan ketemu aneng ungaran kene kawang dek angel dilalekne ini iya ayo Kangen ning atiku
lele kakane ketemu muga-muga Gusti tansah amaringna dadi srana usatala ra asmara gayeng temenanan ya Mas Mas. Kasno nyung ngrasake lagu ya sing ngene iki kok. Dulur-dulur kabeh nang kene. Nggih. Sing nang dalem damengane Gursi tok-tok. Sinten? Ngenggone keprabon. Oh, ngaten, Heeh, nggih. tunggal iki kathah Mas Kasno ning rata-rata ten Semarang. Merantau ten Semarang. Heeh, terus aku ya Griya matur. mriki. Sing griya demangan kula Mas ngono terus. Siji tok ya monggo. Ibuke wong nggih. Iya. Lanjutkan. Kancamu plek to Mas. Sapa? Mau lho sing buke mau. Sita ta? Sita iku ngombe lho. Rono gawa gelas iki teko kene gawa aku lho. Lah ora kok piyayine subur ya Mas. Sapa? Mbak Sita. Lho, langsike kaya ngono kok subur iki piye? Lho iki kepiye ta? Oh lemu aku Wik, ya. Lho lemu kowe kadoan no. Ya terus. Masukin ya Mas. Oke. Aku ngerti Wae. janjimu aku bisa kembali lara asmara. Pak Kasna sampun nggih. Nggih tak eling-eling bonuse Lara Lara Asmara. Asmara. Saet nang ngene iki kok apik. Nggih. Nggih.